Jadi ayo kita melihat, mengkoreksi diri bahwa ojo difitnah teman-teman nenek moyang kita. Nenek moyang kita ini beraliran animisme, dinamisme dulu itu. Menganggap suatu benda harus dihormati karena mempunyai tuah. Sing nguasai jagat ingsun. Wae Gusti Allah iku nang jeromu iku yang nguasai jagatmu. Ingsun. Itu bahasa Gusti. Ngene. Saking bahasane iku wis do kearap-arapan ratusan tahun kuwi dadine nek ora Arab ngono kuwi ya sesat ngono lho, Gus. Diantem ae. Ora assalamualaikum ngono kuwi ya sesat. Masih ana wong ngomong rahayu ngono ora kowe ora gelem jawab. Padahal rahayu karo assalamualaikum kuwi padha. Semoga selamat atas sing sira. Waalaikumsalam. Semono uga kula ndongaken panjenengan semoga selamat panjenengan. Lho lha ngoten nah. Rahayu selamat atas sing panjenengan. Lho sami, Pak. Selamat nggih, malah ora nganggo semoga asalam. Selamat nggih selamat. Ngono niku. Sing selamat wae ora rahayu. Jenenge selamat. Nah iku no. Iku salam. Salame wong Jawa itu pasti rahayu. Selamat ing atase sira lho, ngoten. Awake dhewe wong Islam kan karena gak oleh ndhisik kersa, karena wong Arab iku diajari kudu pelan-pelan, Gus. Assalamualaikum. Semoga kalian ini selamat lho. Semoga mbok selamat boga iki. Ngono lho. Sama. Dadi nek ana salam rahayu ngono. Yo ade ngomong rahayu selamat. Ya, ibaratnya kan ngono. Masih jawab waalaikumsalam mboten napa-napa ala saking wis ke-Islam-islaman iku lho, Gus. Dadi sing liyane iku dianggep salah ngono. Iki nak ndelok tuturan Jawi. Jadi ayo kita melihat, mengkoreksi diri bahwa ojo difitnah teman-teman nenek moyang kita. Nenek moyang kita ini beraliran animisme, dinamisme dulu itu. Menganggap suatu benda harus dihormati karena mempunyai tuah. Tidak bertuhan, bukan tidak bertuhan. Mereka sudah bertuhan yang disebut tan keno kinoyo ngopo. Pamalik nyawarana jari wong Jawa riyen. Jawa Kawi ya. Nyawarana napa nyawarana? Gak ilok. Bahas master ini ku gak ilok wedi wong Jawa riyen. Loh, hingga sing dibahas kelasé Sang Hyang Sukma, Gustimu.
sing Gusti sing ana nang ngone nguasai akara jagatmu. Santun gak, Gus? Banjur bahas ananing Gusti ku pawilatan pertama kuwi teko Hana Caraka kae kuwi. Ho iku teko hong, kosong. No kenono, istilahnya hong sing kosong ning ngono. Ah kawitane sapa sing ngrasakno? Caraka, cipta, rasa lan karsa. Ah iku baru awal dekade 1 Masehian, satu apa nak ngarani yo. Tahun Jawa iku. Saka yo, Saka. Tahun 1 Saka iku tahun 3 Masehi. Jadi 1 Masehi, 2 Masehi, 3 Masehi. Ya iki tahun Saka mulai. Tahun Saka. Jadi urutan Masehi iku disinkronisasikan dengan Nabi Isa. Nah, urutan Masehi. Nah, itu sudah mulai. Mulai boleh membahas tentang Gusti Allah. Nah, ini supaya tidak ada landasan kita ini apa ya? Berpikir buruk. Terus aku cerita ini ben kita ini bersyukur dengan kita hidup di tanah Jawa Nusantara ini dengan membudidayakan tradisi-tradisi. Setiap budaya ki mesti ono penjagane khalifah. Gak percaya? Ono nangone surat Al-Baqarah ayat 30. Aja dikenekno Nabi Adam tok ceritane. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku fil ardi bakal ndadekno sesuatu khalifah di muka bumi, pemimpin di antara lembah, ngarai, samudra, bukit, gunung. Iku mesti ana khalifah. Teko sapa? Teko manusia, karena alasan iku ayat iku didukno kanggo menungso teko manungsa. Khalifah iku pemimpin mung dikongkon jaga apa? Ana pemimpin sing dikongkon jaga bukit, ngarai, lembah, samudra, gunung, daratan, padang. Ana, Gus. Gak oleh teko bangsa jin. Paham? Nek ana sesuatu khalifah teko bangsa jin, siji wong sing ngerti mukasafah harus ditundukkan. Demikian dengan Nabi Sulaiman. Sopo sing gak tak cekel kekuasaan itu hingga Borobudur ngomong ono negeri Sabah. Kemudian danyange kuwi wedok tundukkan. Kami iki ngajine bingung iki. Ngaji rahasia rada jelu. Kudu didokok dhisik, Gus, didokok dhisik. Engko disatukno dengan Islami. Jadi pelan-pelan. Jadi akhirnya kene gak nyalano, oh animisme, dinamisme biyen kebodohane orang dulu. Enggak, Gus. Nengko nang Islam ki ono. Ilmu ghalibul ghuyub, ilmu nu'at gaib, ilmu semuanya nang ngene kasana tauhid. Ngono. Gayane hebate kuwi dinamisme disebut ghalibul ghuyub. Wah, karena fasih ilat Arab kok. Enak wis ora sesat. Animisme, ilmu leluhur. Nah, iku diindahke nang Arab iku ilmu nu'at gaib. Jenenge nu'at wiji gaib samar. Sawangane nek ngomong nu'at gaib, wah wis pas. Kuwi ngomong animisme sesat. Padahal kuwi nu'at. Wis ah. Ana kanuragan, wah kuwi kanuragan asli kan.
Oh, hati-hati nganuraken panas. Nang Arab jenenge jalu. Guayane kena jalu dulu. Wah, bener iki. Padahal nang Jawa raga. Kena Jawa tirakat, Gus. Wah, nanti gua tirakat. Lagi opo iku meditasi tirakat. Nang Arab jenenge toreko. Wah, nek wis mlebu toreko kono ya ora apa-apa. Kena tirakat iku saliran apa kuwi. Wis apa meneh? Wis. Ana wong tuwek peyot ompong, Gus. Nek motong kambing disebut sembelih. Nah, ayo toh. Nang ngene Arab disebut bismillahirrahmanirrahim. Karena ompong iku mau Iya, bismillah. asline bismillah ning kupinge iki rada setengah butek sing ndelok ya rada setengah tuwa tadi rungane. Wah, sembelih terkenal bahasa apa sembelih Jawa ora ono, bahasa Indonesia gak ono, basa Arab ya gak ono. Takonono wong oknume kuwi karena ompong iku mau umure 80 wis ketitiran beleh iku mau. Akhire krungune setengah budek awake dhewe ngomong sembelih. Ngono krungune sembelih. Padahal bismillahirrahmanirrahim. Oh, wis bingung meneh iki, apa iki? Nah, ngene. Dadi, nuat gaib iku animisme, golipul guyub iku dinamisme. Kanuragan kuwi jalut wis. Ono meneh sing unik, Gus. Hong Sui, Cina. Nang kene Belta Jamur Primbon. Nang Arab mujarobat wis, kena mujarobat gak sesat, kena primbon kon penganut primbon. Padahal mujarobatan. Ya, saiki klenik-klenian wong Arab padane gak ono klenik ngene. Kenteng kan iku tukang sihir Arab iku luwih ngeri-ngeri tengkorak barang dincep-cepno mang tukang sihir iku nang kono diperangi, Gus. Kene iki gak ono, Gus. Santun banget itu, hingga saking santune unggah-ungguh Jawa itu muncul di permukaan. Unggah-ungguh Jawa saking santune menghormati para lelembut kuwi. Kuwi sejabarno, Gus, kenapa ana pocong ambek kuntilanak? Ayo tak enteni. Ayo secara islami wis semoga wis kok ono ustaz-ustaz nang kene kenapa kono pocong dalile ndi? Kuntilanak dalile ndi? Wewe gombel dari dendi. Ayo wis. Duh, kenapa nang Arab iku gak ono wewe gombel? Kan duwe visa mbek pasportku. Lho, saiki tak takoni. Lho. Makane iki unik lho, iki unik. Kenapa nang Arab iku gak ono pocong? Sing terkenal jin. Bahasane dhewe-dhewe, wujude wong pakaiane ya dhewe kan, Pak. Wong Arab ngono wis nganggo jubah, masih wong suku jubah. Sutra apa wis dikekno jubah ngono kuwi. Wong kene ndelok gantenge wong Arab ya ngomong ndelok wajahe tok, nek bentuk seksine wis ora iso wong jubahan kabeh. Ayo. Teko kono kon teko Dubai. Gak ketok endi sing kiai, endi sing wong kafir. Wong pakaiane padha. Makanya pocong ono nang kene, amun dikana kembari, Gus. Wingi-wingi rapat pocong, Gus. Saiki menungso ora wedi karo awake dhewe jare pocong, wedine karo corona iku. Dadi teko Cina. Iki guyonan, Gus. Banaspati kok ono nang kene. Leak iku lho gak ono nang Jawa, leak gak ono nang Kalimantan, leak gak ono iku nang Bali tok, Gus. Tolong dijawab. Ono kaleak iku nang Dubai. Nang Arab Saudi. Ora ono. Terus kon takono wong Bali, adakah di sini tempat para jin? Dia bingung jin iku.
Jin itu apa? Itu kan bahasa Islam Muslim. Bagi kita nggak ada itu jin, arwah-arwah leluhur, arwah ini, arwah ini. Nah, wis, piye nyatukno iki, Gus? Satu sudut pemikiran karena semua ini ciptaan Allah ini. Kon ngomong jarine nang Al-Qur'an gak ono apa, gak ono iku. Oke, ning kenyataane ono ora, Gus. Ya wis sakarepmu lah kowe nuduh ya apa kowe. Iki aku sadurunge melangkah apakah animisme yang dulu dianut leluhur kita dan maka dinamisme itu. Kenapa kok ajaran mereka itu jumbuhing pangerten, iso tukul jumbuhing pangerten, iso tukul dadi tradisi budaya sing santun, Gus. Ayo, iki kita nggak menutup kemungkinan loh, bahwasanya leluhur kita ki santun-santun bahkan sak bosone, bahasane. Karena semua berawal dari metode kehidupan baik yang tampak maupun yang tak tampak, saling rukun, Pak. Di dalam batin komunikasinya itu tidak mengadakan pertentangan. Moga awake dhewe selamat. Pandemi iki virus. Nah, karena kowe urip nang zamane virus iki. Coba urip zamane leluhurmu kowe ngomong pagebluk. Wis. Ha virus rungono. Nah, gitu. Maksudnya ana virus iku ketriyen iku cuman jenenge dudu virus, Gus. Pagebluk. Pandemi wabah. Zamane Nabi ono wabah. Taun. Wah, ya. Ngene iki disebut taun. Oh. Sampai matine Abu Lahab iku kena penyakit apa? Lepra. Itu saking wedi ku disuruh digere karo pring iku. Kayu. Blong. Ngubure iku ya apa Abu Lahab iku? Dilempari batu. Tah, ambune ra karo-karuan. Ha, ngubur kene do wedi kabeh. Aku nak mampu kena lepra pisan. Oleh lepra biyen iku wah ganas, apa sing cedhek wae kena. Pada saat itu ya pandemi, Gus. Taun. Ayo. Iki lho, dadi aja ana mendiskriminasikan sesuatu aliran yang sekiranya kita belum paham betul. Nah, cuman kalau kita main logika, kenapa kok bisa membuat budaya luhur yang santun sekali orang Jawa? Padahal tataran agamanya kurang sempurna. Cuman mengerti animisme dan dinamisme. Cara mensyukurinya yang berbeda. Oh, ibu, engko nak nang Quran ketemu, Gus. Kan pelan-pelan. Bolak-balik Allah menyatakan alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati mungkin. Yang demikian itu yang kuturunkan atas dirimu sekarang. Wa ma unzila min qablika, dan kuturunkan atas orang-orang sebelum kamu, nenek leluhurmu, kakek. Supaya awakmu meyakini, bahkan ulaika ala hudami rabbihim, dan yang demikian itulah mereka-mereka yang mendapat petunjuk dari Tuhannya. Wa ulaika humul muflihun, dan merekalah orang-orang yang beruntung. Iki sing salah sapa rajan iki, Gus? Sing salah iki. Nah, engko nek ana wong ngurmati leluhure ngono kuwi dikafir-kafirke, disirik-sirikno ngono. Sementara Al-Qur'an iku ngomong ngono. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sampai Allah menyatakan ulaika ala hudami rabbihim. Iki ayat satu ayat tuh. Yang demikian itulah orang-orang iman yang mendapat petunjuk dari Tuhannya. Wa ulaika humul muflihun, dan yang demikianlah orang-orang yang beruntung. Nah, terus ono makam-makam leluhur do dipeceli kabeh ngono kuwi
nang ngene daerah kono Jawa Barat barang iku. Lah kuwi piye terusan? Ayat iki kanggo napa mboten iki? Ayo dipelajari sebelum menginjak ayat-ayat sih menyatakan bahwa leluhur kita sebetulnya mereka itu santun dan bijak. Karena Allah menunjukkan ilmu-ilmu mereka, menunjukkan ajaran-ajaran mereka itu dari sekarang. Ditunjukkan lewat tata krama, kebijakan, budi halus pekertian itu muncul. Karena semua agama dicetak itu hanya untuk kebijakan dan tata krama sebagai, nah Rasulullah menyatakan sebagai akhlakul karimah, contoh yang harus dipuji. Berarti ajaran tersebut benar adanya. Islam pun juga begitu. Kalau kita ngugoni Rasulullah temenan sesuai dengan konteksnya yaitu, maka kita pun juga akan berakhlakul karimah, berbudi halus, luhur. Wis. Iki diterusno kok klenik iki. Nah, iki piye ana wong sing dinamisme iku piandel iku nyekel gegaman. Nah, iki wong iku sudut pandang pemikiran itu percaya sama Allah, filsafah hidup harus punya ageman. Loh, filsafah Pancasila iku apa? Bhinneka Tunggal Ika iku ageman filsafah itu. Berbeda tetapi satu jua. Nah, simbolisnya bendera merah putih disebut pusaka Sangsaka. Sangsaka merah putih. Nah, wis saiki tak takoni, Islam filsafah apa? Ini ngerti. Nah, simbolisnya Islam apa? Nah, itu rahmatan lil alamin dicekel. Islam itu rahmat untuk seluruh. Masya Allah, bangga aku karo Islam itu, Mas yo bangga karo wong Jawa. Rahmatan lil alamin. Islam iku mlebu nang apa wae iso, Bos. Agama liya mlebu nang Islam gak iso. Islam mlebu nang kanuragan iso. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mate ajiku Bandung Bondowoso. Lho, iya, Bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wasallam. Dat Cifatullah tinumbak suduk luput, sinuduk luput Allah rakaton. Macam-macam. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mate ajiku gelap ngampar. Loh. Sun mate ajiku tungging moyo. Loh. Nek dikembangno akeh. Hebate wong Jawa iki dikembangno niki. Supaya kowe paham. Jatiku melut tanpa gawingan, rajek wesiso bawano, jubang jabing tanpa tandingan, burine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadine ampuh. Padahal mantra niku riyen jenenge napa? Hong. Mate ajiku Bandung Bondowoso. Otot kawat balung wesi kulit tembaga ulu waca kuku waca melik tuntunan jati mangkurat. Aku si Bandung Bondowoso ana mantrane iki. Kang kuat tekubul tan ana karasa. Berbuah swah ngombiyen. Dileboni Bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wasallam sun mate aji Bandung Bondowoso. Sampai terakhirnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wali kuwi menang, brojo musti, brojo lamatan, brojo dento menang. Hebate Islam niku rahmatan lil alamin, ora jago kandang. Tapi coba Islam lebono aliran liya, Jawa wae sing santun. Ora iso. Hong kul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Berbuah swah. Ora penak, Gus. Dirungokke wae ra penak apa meneh kepandene, Gus. Ora belas, Gus. Ora iso. Itulah kesempurnaan Islam itu mampu masuk, nyusup, nitis nang ngene sembarang aliran. Tetapi kalau Islam itu sempurnanya harus semuanya itu dibuang dan harus fokus di sini. Arab ini memurnikan Islam
itu secara syariat boleh. Sampai ribuan tahun sulit Gus, karena akan berbenturan dengan hukum alam yang sudah ada. Mereka juga menirakati, sulit. Bahkan aku krungu ana mantra Islam sing dilebokno nang Cina. Nah, gak tak apalno Gus, wong aku dudu wong Cina. Piye to jan iki iku. Ono iku. Nah, Islam iku tradisi 3 dina 7 dina iku mampu dileboni sing biyen tradisine Hindu saiki digawe tahlil ambek Yasin. Nang ndi ku nek slametan wong mati 3 dina 7 dina 40 100 pendake nyewune kuwi ora bakal krungu nang tanah Jawa iku nyelameti nganggo anu cara Hindu. Nang ndi wae mesti tahlil ya. Berarti Islam iku wis menyebar ndak karo-karuan iku, mangkane rahmatan lil alam. Hebat Kanjeng Nabi. Leluhurku sing kaya apa hebate sing iso muksa wae ora iso mensinkronisasi seluruh ajaran iki. Bahkan Islam iku Kanjeng Nabi waline iku nek didu karo wali Hindu karo wali Islam iku mesti wali Hindu kalah. Wali ajaran agama lain iku mesti kalah. Sing menangi wali Islam. Mung gara-gara mantrane iki padha sing diwaca, bedone niku dilebokke Islam. Bismillahirrahmanirrahim karo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah iki lho. Dan dikei tetenger karo Gusti Allah, Gus. Ajaran wong iku nek sesat karo tidak leluhur awake dhewe iku dikei tetenger. Tetengere apa? Supaya awake dhewe iso niteni. Akhlakul karimah. Orang-orang Jawa dulu punya watak santun, punya watak ngalah, punya watak underbeni, punya watak mulia. Iku dikei tetenger. Terbukti apa? Sing diyakini kuwi mesti apik, Gus. Padha nek Islam iku sing nyakini Islam iku apik tenanan ulama atau santri takdim temenan sesuai dengan karakter, sesuai dengan kemauan Kanjeng Nabi, maka jelas akhlakul karimah itu akan muncul. Nah itu loh. Nah saiki piye belajar Islam kuwi kudu lebih santun daripada yang sudah santun. Kudu lebih santun. Beragama tapi kalau nggak santun kita tidak bisa mengenal Allah. Dalam tataran ilmu Jawa untuk bisa mengenal Allah kalah dengan ilmu tauhid yang diturunkan oleh Nabi Allah Ibrahim. Kalah, kasanahnya Islam itu luar biasa. Kalah. Wong Islam, wong Jawa biyen mau mengenal pantrap semedi. Dia belajar tentang sifat diri. Dia belajar tentang sifat alam. Bahkan dia tidak mau belajar tentang sifat Tuhan, ketakutan. Tapi dia belajar tentang wujud penyatuan dengan Tuhan yang lain. Orang Jawa dulu berserah dirinya hebat. Ibadahnya orang mbah leluhur kita itu tidak pernah diiming-imingi dan tidak pernah ditakut-takuti. Karena fitrahnya dia sebagai seorang makhluk. Di Jawa tidak mengenal tentang neraka, naraka, orang kenal. Di Jawa tidak mengenal tentang surga. Karena surga, keindahan, neraka, itu api. Nah, itu adalah bahasa Hindu semua. Arab pun hanya mengenal jannah, taman, dan nar, api. Lha Gus, nang Quran iku golek ana nek ana swarga, Gus. Dadi kowe nak ngartekno jannah iku surga iku kowe nyuplek Hindu lho, Gus. Iya ora? Jannah ya jannah. Kenapa kok awakmu gawe tradisi Hindu yo? Kiai-kiai iku. Besok kelak kita akan masuk surga. Amin. Nah, kita terhindar dari neraka. Amin. Ngono kuwi. Lah kok gawe bahasane Hindu aku takon.
Boyo dibiasakno apa? Besok kita masuk jannah. Terhindar dari nar. Kenapa sih kalah populer itu? Kenapa nggak dipermasalahkan? Di surga kelak istri kita bidadari ya surga sing diomong. Gak sadar iku wong sing suka ngafir-ngafirno iku. Dek gawe bahasa wong kafir iki. Lah iya gak, Guys? Golek ana nang Quran nek ana surga, Gus. Ana Gus iki Gus terjemahe, iku lak terjemahe. Arabe lho golek ana nek ana surga. Jannah ana ya. Jannatul Firdaus, Taman Firdaus. Lho. Yo iki. Makanya wong Jawa biyen iku ora ono. Urip mulya ya mati kudu mulya. Nah, iki aku klarifikasi. Ada suatu pertanyaan yang sekiranya leluhur kita terus lantas bagaimana kehidupannya dulu-dulu. Apakah tersesat? Kalau saya melihat Al-Quran selain Islam itu tidak ada yang benar. Allah tidak pernah mengatakan begitu. Islam itu agama yang sempurna. Nah, sempurna itu apa? Karena menyempurnakan kebaikan-kebaikan yang sudah ada, lebih baik dan kebaikan-kebaikan yang sudah ada. Agama lain diperbolehkan oleh Allah hanya landasannya pada mati setelah kehidupan. Landasannya dia bisa bercerita alam barzah kalau menurut Islam. Nah, Islam ini sampai diberikan informasi oleh Allah sampai ke alam kebangkitan dan di mana surga neraka kita bertempat tinggal kelak dengan jasad kita yang akan dilebur juga. Nah, itu. Nah, kalau dulu orang Jawa, orang Hindu Buddha hanya diperkenalkan dalam kitabnya mati setelah hidup setelah kematian. Jadi setelah kematian kita hidup mulya, nitis, makanya tidak banyak sekarang yang diceritakan tentang titisan atau reinkarnasi di dalam Islam, hanya kode-kode di ayat. Nah, supaya kita tadabbur di situ ya, mentafsirinya di situ kode-kode. Islam tidak banyak menceritakan ada apa di kehidupan alam arwah. Enggak banyak, karena yang banyak diceritakan adalah alam kebangkitan. Ya, maksudnya Allah, kalau apakah ada itu? Alam-alam gondrowo wewe gombel ada. Kamu harus belajar di alam-alam yang di kitab-kitab yang sudah ada sebelum Al-Qur'an tuh turun. Ono Bhagavad Gita, ono kitab Sengkani, ono kitab Cabole, ono kitab Centini, ono kitab Negara Kertagama, ono kitab Sotasoma, ono kitab-kitab itu juga disetujui sama Allah. Yang sebelumnya Islam Al-Qur'an turun. Tadi nek kowe golek isin seperti luas, kelak bagaimana di alam barzah itu ada kitab-kitab sebelum Al-Qur'an yang dulunya itu disahkan oleh Allah. Lah, karena itu gak dicetak meneh nang Al-Qur'an, cuman dikei tafsir ae tok. Karena itu sudah ada, maka yang diajarkan di dalam Al-Qur'an alam kesempurnaan yang belum pernah diajarkan agama lain, yaitu tentang wa minha negridukum taratan ukhra, alam kebangkitan saanune. Banjur wong-wong do mlebu Islam, wong Hindu ngono do mlebu Islam. Jebule ono alam meneh to. Ngono nek nang para wali kuwi. Wah, alam iku didalangno karo Sunan Kalijaga wong agung menak kuwi. Jebule ono alam meneh. Do seneng. Aku wingi belajare nang ngene Bhagavad Gita kuwi alame mung teko alam kematian Yo nitis meneh nang urip meneh. Nitis ono nang surat Al-Baqarah 25 kapan kamu mati, urip baru wasumailah turjaun kamu akan disempurnakan. Iku cuma dikode-kode tok. Tapi nak kepengin kehidupane kaya apa sing sebenarnya nang alam barzah ada di kitab-kitab yang lain. Bolehkah kita membaca? Boleh. Ini sekedar pengetahuan untuk menambah keyakinan diri kita, boleh. Bahkan Rasulullah juga tidak melarang. Kuharamkan kamu membaca kitab-kitab selain Al-Qur'an. Ora ono tadi. Ada. Lah kenapa kok kita kulino membaca Al-Qur'an? Ya memang betul Al-Qur'an itu diperintahkan dibaca supaya menduweni sawab ganjaran pahala.
Siapapun membaca kitab dari Allah itu ya pasti jalan pahala. Meskipun kau membaca Injil sekalipun tidak apa-apa, pahala juga itu kitab Allah. Taurat, Zabur, pahala juga itu kitab Allah. Nah gitu loh. Nah, ngaji ini beda lagi ya. Ada beberapa bagian spiritualis sing sekarang ini ndredeg. Nah, ini tak ceritani ya, ndredeg iki spiritual. Dengan adanya fenomena pandemi, dengan adanya fenomena sekarang ini, dan ada sebagian umat Islam yang nggak ndredeg, biasa. Sebetulnya jujur ya, jujur. Kita jujur aja, abaikan semua ajaran. Kita aja, baik itu Islam apapun, abaikan semua ajaran. Saya tak takoni, kowe iki percaya gak karo gaib? Di dalam Asmaul Husna itu ada satu nama yang disebut Allahu ya Ghaib. Nah, kowe ora percaya berarti kowe mung percaya 98 Asmaul Husna. Kowe percaya gak karo barang halus? Nek kowe gak percaya berarti kowe mek percaya Asmaul Husna 97 karena ono Al-Latif sakno nek gak diakoni. Yang maha halus. Wis. Tak takoni ya. Nah, saya ingin ya percaya. Leluhur kita kebanyakan bertoleransi dengan bangsa. Ini menginjak agama nenek moyang kita, animisme. Bertoleransi dengan barang halus. Sampai menyelidiki bagaimana tidak membuat tersinggung barang halus itu mau. Nah, sempurna mana manusia dengan barang halus ini? Sempurna manusia. Kenapa? Karena manusia berbadan materi juga berbadan halus. Sing barang halus juga badannya halus tok, gak iso berbadan materi, bingung deh. Nah, karena manusia ini berbadan materi dengan berbadan halus, maka bersinanggungan juga dengan suatu unsur materi dan unsur energi halus. Sopan santune manusia iki ra teko badan kasar tok, Cak. Ki wong Jawa. Sopan santune menungso Jawa ki ra mung karo badan kasar tok. Sing nek ketemu tangga nggih monggo mboten, karo bangsa halus ki ya dijaga kok, toleran sini. Wis, Gus iki medharno ngene iki kaya apa? Karena kowe sesuk calon-calon badan sing berbuat aniaya juga calon-calon badan halus. Kabeh sing badan kasar sing kon berbuat aniaya berbuat baik iku calon-calon lelembut, tak kandhani kon. Wis basa kasar ae kesuwen. Kon sing butuh energi didongakno kancamu, butuh energi diberkahi, butuh energi dislameti. Semuanya sing teko materi iku dienergino supaya gawe kekuatanmu ben gempal rasamu. Nek kon iki ngerti, makane wong Jawa ora tau ndolimi wong. Ora tau fitnah-fitnah iku ora tau. Ora tau kemaruk donya iku ya ora tau. Kenapa? Karena calon badan halus kudu nyetak sing ketok iku dihaluske meneh ben kuat kealusane. Hingga sampai santun. Ki pelajaran biyen lho, Gus. Animisme. Gus gak ngajari animisme. Tak kongkon kowe berpikir wae lah, mbahmu biyen nak ngajar ngaji ngene iki. Kowe ora diajari kongkon egois kowe duwe tangga.
Sapa nak tanggane kuwi gak oleh kaya ngono kuwi. Iku badan kasarmu nek nyopo piye kowe? Monggo Pak, Bu, ten pundi tindak pundi. Saiki nek kowe bersinanggungan karo badan halus, kowe bersinanggungan karo tanggamu dhewe sing halus. Yo sing halus kuwi sing iso ngrasake nuat gaib. Ayo, ojo sok nggarai barang-barang gaib karena itu berdampingan dengan kita anak-anak surat Al-Jin akeh. Loh. Sampai mereka para jin-jin berkerumun-kerumuninya loh. Oke lah Gus. Anggapan barang halus itu toh anggap jin gak popo karena dasarannya Al-Qur'an memang iya. Nang Al-Qur'an ra ono arwah-arwah. Ora ono. Pokoke bangsa halus diantem jin. Ora masalah wong arep penyebutan kok. Jin iku ya dibagi-bagi ono kafir, ono muslim. Maksudnya iku jin iku ono sing agama iki, ono sing kafir, ono kaya menungso. Minal jinas diwanas, jin lan menungso iki padha. Wa mangkolatul jinna wa insana ila liya'budu diwakili wae. Gak tak ciptakno jin lan menungso mek ibadah karo Gusti Allah. Jin sing apik ya disebut jin muslim. Kapiken bangsa halus ya disebut malaikat. Saking jernihe. Ngajine wong Jawa iku ngaji tentang apa? Rukun iman kepiro? Loro, Gus. Percaya kepada malaikat, mewakili bangsa halus. Mosok iki dijabarno neh ya apa ngapalno. Iman kepada Allah ada 6 SD. Percaya kepada Allah 1, percaya kepada malaikat, percaya kepada jin, percaya kepada kafir, jin kafir, percaya ke jin muslim, percaya kepada dajjal. Percaya kapan apale, Gus? Ya percaya kepada malaikat ki mewakili bangsa wis sing pinter sithik. Nah, ini ya. Percaya kepada nabi. Nah, awake dhewe gak menangi nabi ning ngono penggantine para wali-wali. Percaya karo wali ki mesti percaya karo nabi. Ana disebutno kabeh kok. Iku jenenge ora pegangan hidup. Pegangan hidup iku siji mewakili kabeh. Orang itu kaya wis ngono ora usah disebutke. Orang itu kaya raya, punya mobil mewah, punya rumah mewah, ngono dinyanyikke wae Gus. Apa napa lagi ceritane ngono? Kaya ya wis kaya lah. Ngono lho Gus. Berarti orang sebutke percaya kepada pocong, percaya kepada apa? Sundel bolong, Banaspati, Lea. Lain. Diwakili satu mukorobin disebut malaikat. Artinya rukun iman itu nem-neme gaib kabeh. Harus dipahami. Jadi nek kun gak percaya karo marang sing gaib duduk disebut wong-wong iman. Nah, iki rada suwi Gus, makane nek sing rada mblenger iki mulih ya gak apa-apa sakno. Iki rada suwi. Angko nek cepet ngono kuwi njojog saja ora dong. Kenapa kok pocong muncul? Yuk ditaleni padahal mlakune bingung mangkane mencolot-mencolot. Coba taline wujulono iku. Mlayu dhek. Nah, kenapa pocong mencolot? Mergo ditaleni benang lawe. Nek dicopot mlayu. Jenenge duduk pocong malah poco-poco. Stres iki sing ngomong iki. Oh, iki kan engko ngomongi sing bener rek ngono. Kenapa disebut sundel bolong kuntilanak? Kuntilanak. Koyoke jenenge wae ngeri yo. Nah, teko jenenge lho ngeri. Nek jenenge lelembut iku Luna Maya. Wah, kon pecat kon nang kuburan kabeh, Cak.
Wih nyebut artis ra apa-apa wong maskot wong ayu kok ya. Nah iku. Nah, sesuatu sing disebut kuntilanak iki nang alam penasaran ya wong-wong sing ngono-ngono kuwi. Iku nang Jawa berlaku kowe. Hukume alam Jawa sa. Sekat-sekate Jawa. Ah, wong Jawa ngomong iku pakem. Wis. Pocong gak ono nang Cina, ono vampir. Ono dalile iku. Vampir malam di Jogja. Lho, kenapa pocong kuntilanak iku ora ono nang ngene kono kuwi leak iku nang ngene Cina kuwi. Pakeme beda ta. Negara-negara kuwi kaya omah-omah iki. Masih landasan ukurane sama, sekat-sekat kamare iku beda. Omahku, omahe Pak Salim, omahe lebonono ukuran sekat kamar dan ruang tamu iku mesti beda. Negara iki ya padha daratan iku ha. Sekat-sekate alam-alam iki beda. Makane nang kene iki ana keramate kene iki Jumuah Legi, keramate Jawa Tengah iki Jumuah Kliwon. Beda. Itulah Allah menciptakan orang itu berbangsa-bangsa dan berbeda-beda untuk la ta'aruf saling mengenal. Sing tak ilingke kowe sesuk ki calon mati sing dikubur nang ngene tanah Jawa. Kowe iki bakal turu nang omahe Gus Anton sing tak ilingke kuwi. Aja tok pikirno omahku ki kaya omahmu beda. Iki sahukume iku jenenge adab kubur. Adab kubur iku tata cara hukum nang alam kubur. Nek pikirno pentungan ae adabe wong Jawa iki tata carane wong Jawa. Adab-adab orang Arab iku tata carane wong Arab unggah-ungguhe. Adab ngono lho, Pak. Lah sing dipikirno adab kubur, wah dipentungi aku sesuk. Wah, iya adab kubur. Adab kubur. Kono adab kubur. Kabeh iki ketok apik ya adab kubur. Elek yo azab kubur. Pertanyaan alam kubur gak ono sing ono pertanyaan alam barzah. Nah, alam barzah iku nek nang Jawa disebut alam kasukman. Oh, iki lho Gus iki. Iki ayo dipadakno. Dadi leluhur awake dhewe iki yo nyembah Gusti ingkang murbeng mati, iku mek digawe unggah-ungguh tok, ora wani nyelidiki tenanan. Nek temenan, kowe kudu menyatu manunggal kalawan Gustimu iku. Bahkan mempelajari tentang sifat-sifatnya wae cukup tan kena kinaya ngopo. Wis embuh ora ngerti ning ana kuwi kekuatan sing nyawar anak, sing ora ilok, ora gak ilok pamalik. Ora apa pantes iki ngomong iki. Wis nglamak lah awake dhewe nak belajar tentang itu. Nah, wong Jawa iki saking wedine kuwi. Sing dipelajari kuwi iman kepada malaikat, alam-alam sing bersandingan dengan kita, tetangga sing materi ngene iki, tetangga kita sing pada al-ghaib. Nah, iki. Aku gak tak kongkon awakmu meyakini ndak, sadar bahwa sampean berada di rumahku. Tentunya kamar mandi ini beda, apa kamare beda ambek omahe sampean, apa ne beda. Nah, orang yang ada di tanah Jawa, tentunya sekat-sekat kamar itu disebut pakem, tradisinya beda. Tolong kita umat muslim harus bisa mensinkronisasi. Ajaran Rasulullah baik mulia. Disebut kemuliaan syariat dari mana? Mampu beradaptasi dengan semua ajaran, semua keyakinan. Bahkan semakin hebat untuk mantra kalau ditambahi Bismillahirrahmanirrahim sampai la ilaha illallah, waline ra iso dikalahke meskipun dengan mantra yang sama. Bahkan suwungnya orang Jawa mengalami suatu jadwal isinya cuma akhlak tok.
Tapi suwunge seorang muslim, seorang Islam luar biasa. Isine 99 asmaul husna, termasuk afdhalul dzikir la ilaha illallah. Nah, ini sekedar mengingatkan aku ki duta ya. Batasan antara orang zaman sekarang dengan orang zaman dahulu. Mau ngelingke to. Leluhurmu leluhure wong-wong ki piye? Elingke. Lho, Islam ki agama sing sempurna sing iso lebur kabeh karo leluhur. Iku murni. Wong Jawa ki jabarke mantra. Otot kawat balung wesi kulit tembaga ulu waja kuku waja melik tuntunan jati mangkurat aku si Bandung Bondowoso. Islam nyimpelke la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali datangnya dari Allah. Jawa dikei dipatrekno supaya awakmu bermetafisika ke situ. Wah, awakku tenagaku engko kuat. Nah, jadi Gus iki duta kanggo leluhur sing jelaske nang putu-putune ya duta kanggone umat beragama Islam sing kudu iso mensinkronisasi karena kesempurnaan Islam itu. Rasulullah itu menungso paling hebat sealam semesta ini. Nabi Muhammad. Semua utusan agama-agama lain sulit untuk mensinkronisasi. Layak Islam disebut rahmatan lil alamin. Masya Allah. Masya Allah. Maha suci Allah kabeh. Iki lho ya. Jadi aku mau ngelingke nek kowe iki wis apa ya wong Jawa tenanan kuwi eruh. Omahku ki pakeme kaya ngene iki. Aja tok bongkar. Aku mau turu Gus, omahe bentuke seje kok ngono. Aku kudu kaya aku. Kudu kaya bentukku. Iki ana lho kancaku, iki ana kancaku paling ya ngrungokno sesuk iki. Kancaku kuwi nek ngising iki ora iso nang ngene jeding liya. Kudu mulih. Dadi omahe manukan kono nek ngising iki mulih nang manukan. Oh, nek yang ngoten niku. Oh, wah iku. Paro iki sinten? Gurune niku ki No. maksudnya niku Ono. sing ucane mboten purun. Nah. Mantep. Karena suatu kebiasaan nggih. Ya wong lek gak apa-apa ning ya wagu ngono lho. Ora gelem adaptasi, ora gelem belajar piye ngono. Ono kancaku kuwi. Ngene biasane ngaji karo aku ngene iki yo. Oh, ngaji aku koncone sapa iku sing tau nang omahe sampean niku lho sapa? Wah, ngomong ngono. Kowe ngopo kesusu? Usah wae. Mulih sik aku. Ngopo? Tekan kono. Ayo. Dinengke lha apa? Jebule ngene. Ngopo bojone ngomong, ora iso nang kene. Nang kono ora iso. Nang plaza wae mulih kok. Nang PTC lho mulih. Lho. Ono iku. Ha iku nak tak gowo nang Jakarta piye? Iku sing bingung Gus, makane wong ngono kuwi ora nang ndi kok. Jebule nak digowo nang Jakarta ki ngirit kok poso. Ha ben ra beol. Pirang dina ki? 3 dina. Pokoke aku luwih teko 3 dina ora iso. Ha beole bingung. Nah. Gus Rono mungkin saking hebatnya kamar mandine. Ya ora ya dodok ngono kuwi. Biasa. Tak pikir kamar mandine iki lapis emas yo piye ngono ya. Hingga nak beol ki iso ngono kuwi. Ya ora Gus, ana kebiasaan orang nyek ora kene. Bapak masih loro ati apel apa kon. Ngene iki. Ana kacak iki. Iku sering nang Bungkul iku lho. Pak Guru Anang iku lho. Ha iku wis tak sapa kon. Ayo kan kapokmu kapan. Ono kancaku. Nek Gus iku rindu terus sampe dhek iku seneng. Ya seneng prilakune apa wis seneng wis. Lolokan wis biasa seneng. Aku ya.
Batine ngene jangkrik sekali ngebono YouTube pas ngising-ngising tok kurang aja. Ero kancane Pak. Ayo iku. Gundul nih. Wes iku ra iso wis. Nah, makane nek dikongkon mangan opo kan mboten pur nih. Ayo mangan gak wis warak aku. Ayo gak ngono ngerti. Ngerti karena standone wis telihe beda. Iki guyonan iki lho. Lah iki ngene iki lho. Nek wong iku nak sulit adaptasi itu ndak buruk. Nah, cuman wagu wae. Wagu lah. Kok gak bisa adaptasi sebagai manusia itu harusnya bisa adaptasi ku bagaimana. Karena itu sudah cukup kebiasaan itu nggak apa-apa. Nah ada orang-orang aliran seperti itu. Ini bukan aliran ini. Nggak lari ke lain. Aliran itu ya urip nang negara sing disenengi kono. Urip ae nang omah rasa keluyuran. Nah Arab ya nang Arab kono ya rasa keluyuran ini lah. Aku nang Arab ya iso adaptasi nang kono. Nang kono ora oleh ndonga ngene, ora oleh nangis nang ngene Kanjeng Nabi masih terharu ngono kuwi wis tampet wis. Lah gitu. Tak hormati. Kenapa sing kono kok ora iso? Iya. Ojo ngenyek tuan rumah. Nah iki ana linge sing berlanjut. Muga jaman saiki kuwi mudhun danyangi tanah Jawa iki kasebutan Sabda Palonaya Genggong. Ora danyang-danyang iku sing biyen duwe budi perilaku luhur. Positif dia. Hingga saat dia pancat nyono artine iku ngetokke kasopane kuwi mau diterima nang alami Jawa kuwi, terutama Jawa khususon. Nah, Nusantara ini diterima sebagai khalifah, penjaga mufti tanah Jawi. Sadurunge dipalilahno nang ngene Kanjeng Sunan Kalijaga. Nah, iki yo titip pesen teko Eyang Sabda Palonaya Genggong. Nah, kuwi mau makane iki kan ono apa nak bagi kaum-kaum spiritualis ini Gus menceritakan saudara-saudara kita orang-orang Jawa yang kaum-kaum spiritualis. Iku do ndredeg saiki. Ada fenomena-fenomena orang yang dakwah meninggal. Kemarin Idul Fitri itu di YouTube itu. Ada juga fenomena-fenomena pandemi banyak ulama-ulama yang meninggal. Yang ditakutkan oleh mereka-mereka ini loh, mereka-mereka. Nah ini Gus kan titipi salam tulung Gus. Wedarke antara animisme dinamisme supaya mereka-mereka ini tidak berpikiran buruk tentang leluhur kita. Supaya mereka-mereka itu tidak berpikiran negatif tentang kepercayaan animisme dan dinamisme. Karena kami pengagum-pengagum animisme dinamisme. Saya salut dengan Gus Anton bisa menjabarkan semuanya. Oleh sebab itu kami percaya hingga saya hormati. Saya hormati. Saya juga pengagum animisme dinamisme. Saya pengagum. Tetapi bahasanya kan tidak pakai animisme dinamisme, bahasanya budaya Jawa. Nak dipetol-petol niku. Engko nak di Arab ngono ya pengagum juga ilmu mantek, juga pengagum ilmu ghalibul guyub dengan ilmu nuat. Gaib iku nak di elitno ya ono meneh. Di elitno meneh ono pengagum alam-alam multidimensi wis ngono wis sakarepmu wis saenake lambemu ngono lho sak. Sing sakjane iku padha kok dari masa ke masa. Rasulullah mengenal akhlakul karimah diajarkan ke kita. Jawa diajarkan kita unggah-ungguh tata krama. Padha. Sama semuanya. Terus apa meneh iki? Tata krama iku macam-macam. Tata krama dengan orang-orang yang tampak begini. Tata krama awakmu iku menjaga tata krama hukum aturan kepada binatang. Ya. Ojo ngrusak wit iku nggih tata krama. Aku nak rusak kuwi banjir. Ojo sok ngrusak tanaman iku tata krama. Tentunya dengan makhluk-makhluk para leluhur kuwi juga ada tata
kromo. Itu akhlakul karimah. Saya sudah nyampaikan dari saudara-saudara bahwa mana ternyata kalau disatukan Islam dan aliran Jawa semuanya ada satu kesamaan, ada satu kesamaan. Jadi itu saudara semua. Dan semuanya itu diciptakan oleh Tuhan yang sama, yaitu Allah Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu semua diciptakan oleh satu Tuhan, tidak ada Tuhan lain selain Allah. Nah, oleh itu manusia itu kalau diciptakan dan hanya berkeyakinan yang berbeda, terus pantasnya kita bagaimana? Toleransi dengan cara menghormati keyakinan masing-masing tanpa mencela. Meskipun kita ini ya mikirno diri kita sendiri gitu. Nah, yuk. Ada teman kan kita mau ngebel kan, tolong Gus dibahas tentang ini supaya mereka umat Islam tidak ada prasangka buruk kepada kita ini sang spiritualis. Ya, ini sudah saya wis gak duwe utang tak sampai meskipun ini ungkapannya masih panjang lagi, tidak cukup memuat kalau diberi waktu 5 jam sekalipun naik Gus Jabar. Insya Allah gitu. Nah cukup itu. Ini petolan-petolan aja dari dulu, kepercayaan animisme dinamisme pun juga ada di Al-Quran Haikal, dan aliran-aliran tasawuf lainnya pun juga ada di sini. Nah, makanya semuanya ini diciptakan oleh satu Tuhan yang sama dengan penyebutan yang berbeda-beda, tapi sifatnya sama. Mereka juga menjaga ini kelestarian ini. Makanya orang yang dilestarikan oleh Allah karena suatu ajaran yang baik. Andai kata nenek moyang kita tidak menyembah Tuhan yang sama dengan orang Islam, nah itu andai kata ya Bu ya, tentunya akan seperti Samud, Sodom, Gomorrah, dilebur habis oleh Allah. Paham ya? Andai kata, kesimpulan, nenek moyang kita ini keliru, nenek moyang kita keliru dan tidak menyembah Tuhan yang satu alam semesta, Allah Subhanahu wa Ta'ala, meski dengan penyebutan berbeda, maka dari dulu Allah sudah melebur sesuai diceritakan di ayat Al-Quran, seperti kaumnya Nabi Soleh, kaum Ad, seperti kaumnya Nabi Lut, kaum Sodom, Samud, Gomorrah, hancur lebur, dan kita tak akan pernah terlahirkan sekarang. Ini kesimpulan kita hari ini, supaya jangan menyalahkan biar niku ya apa lelure itu diulangi oleh Gus iku tadi. Kenapa kaum Samud, Ad, Sodom, Gomorrah dihancur leburkan karena Allah? Karena tidak mau menyembah satu Tuhan pencipta alam semesta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenek moyang kita menyembah satu Tuhan sama, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dilestarikan sekarang dan muncullah kita-kita ini. Nah, ini ya. Jadi kita ini berkait matur nuwun kepada Kanjeng leluhur kawula lan itu panjenengan itu. Nah, itu karena kita umat Islam, cara bersyukurnya bagaimana? Duduk bersila, kemudian sembah sungkem, sembah sujud karo Gusti Allah, sembah sungkem dumateng para leluhur dengan cara Al-Fatihah, memberikan Fatihah dan ayat-ayat yang Anda ketahui, yang Anda hafal, yang Anda pahami, untuk dihadiahkan kepada leluhur-leluhur kita. Ladina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ladina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudami rabbihim wa ulaika humul muflihun. Amin ya rabbal alamin. Leluhure kula kalih panjenengan niku sakniki mirsani
Nah, tadi anak putune mereka terharu, Pak. Anak putune masih mengingat bahwa aku ki biyen iki yo lurus kok. Ah iki leluhure ben mersanian ngono ta penak kan awake dhewe sik tetep melanjutkan ajarannya leluhur yang lebih indah dengan cara bertauhid. Nah, itu makanya bangsa yang terhormat, bangsa yang dimuliakan Allah yang tidak pernah melupakan jasa-jasa leluhurnya. Kalau kau orang yang terhormat dan dimuliakan Allah, kau tidak akan pernah melupakan leluhur-leluhurmu. Orang Arab pun juga begitu. Kalah kon karo wong Arab, tak kandhani kon. Ayo Gus, kalah kon karo wong Arab. Kalah kon karo wong Irak, kalah kon karo wong Arab. Tekon ndi Gus? Nek wong Cina nggawa awu jenazahe, wong Arab masih gak nggawa awu jenazahe. Nggawa apa kon? Bin. Ma'ruf bin Ahmad bin Dinar Syafi'i bin Amwar bin sopo sampai teko Adam alaihissalam. Kalah kon karo wong Arab. Terus kon sing dibujukake dibujuki sapa iki? Digawa leluhure karo wong Arab. Dul Kadir Jalani iki bin sopo nak wedok binti iki bin sopo nggih napa mboten? Sampai wakeh jenenge digawa kabeh leluhure. Terus awake dhewe dijebak apa iki? Di Fatihah cebrek sampai dihafalke kober-kober ngapalke. Hebat wong Arab iku. Awake dhewe Gus. Munggo teko mbah wae wis mandeg iki. Buyute ra ngerti. Buyute ra ngerti awake dhewe Gus. Coba wali-wali kabeh ku kecatat sampai kono. Diceluk bin iki. Ah, kayak wis nang kitab-kitab endi lho Gus ngono Gus. Leluhur itu dicandak, Cak. Leluhur dicandak. Ayo, awake dhewe karo wong Jawa gak dituntut kaya wong Arab. Apa dumateng leluhur kawula. Aturaken sembah sungkem kawula. Nek karo Gusti Allah sembah sujud. Nek sembah sungkem kawula dumateng panjenengan. Minangka putra wayah. Putra wayah. Niki kula putune panjenengan lho. Nah. Pengen ngabekti ben warisane nang awake dhewe. Ora sugih duwe warisan mukti mulya. Coba kon kasep aku wis lali kok bine ini iki. Ha goleke butuh pirang puluh tahun kula niki. Nggih lho. Bin sapa? Nek gawe cara Arab bingung aku, Gus. Kowe bingung gawe cara Arab. Paling mandeke teko mbahku. Mbah buyutku wis ra ngerti aku butuh takon iki. Wong Arab iku sampai didithik niku. Hafal, Bu. Sapa sing ngarani iki leluhur iki dudu ajaran Islam, Gus? Ngopo dadak bin iku? Sampai teko Kanjeng Nabi Muhammad, sampai teko Syekh Qadir Jalani baru mandek, sampai teko Nabi Adam kadang baru mandek iku silsilah. Awake dhewe, Bu, dikengken teko kakek tok. Mari ngono disebutlah di atas apa napa niku buyut, canggah, hingga saking bingunge ngomong dumateng bayanira buyutan Persito Sari sampai sak buyute. Bayanira iku sampai sedulur papate buyute kuwi. Ajaran leluhur iku dudu ajarane Nabi Muhammad. Ternyata ono
Ngopo dadak biniki wala wis akeh contoh Gus arep ngapalno wegah eman memoriku biniku apa gunane kuwi. Sampai satu orang Habib Lutfi bin ini Masya Allah bin tewak. Ayo pun salah situ aku mek ero canggahku tok. Bae kakek ya to. Kakek duwe bapak meneh nek aku ngomong buyut, yuk canggah. Ndukure kuwi wis ra kenal Gus iki. Ayo. Apa tahu awakmu ibadah nggawa kuwi? Wong Arab nggawa kuwi. Silsilah keturunan kita kalau ingin mulia, ayo ajaran Islam boten niki. Masuk Islam sudah. Masuk derek-derek Jawi Islam, jenengan boten salah kok. Nyuguhi leluhur boten salah. Masuk ini. Kaweruh dalem iki. Masuk sakno leluhur awake dhewe do nangis kuwi. Wakile dijawel Gus Santun tulung dijelaske, dicandak. Wis ora apa, mboten napa-napa. Alam iki sing ngerti bahwasanya mbahmu, mbah buyutmu, canggahmu iku ana nang pernah urip nang alam iki. Ning masane berbeda. Kita juga hidup di alam ini. Ngerti silsilah alam ini meskipun gak diucapno lewat suatu sebutan. Kita cuman mewakili saja dumateng mbah buyut kula, mbah canggah lan leluhur kawula. Apa salahe difatihai? Nggih. Niku. Mau dikongkon ero iki jare nang ajaran Islam gak ono nyatane ono, bahkan Islam sing hebat seorang ahli tasawuf bin kudu dicandak. Bin sopo? Bin siapa? Bin siapa lagi? Bin siapa lagi? Bin siapa lagi? Baru ngerti, oh keturunan Rasulullah. Subhanallah. Nah, iki mau cerita soalnya leluhur iku ngene. Ah, Cina ya ngono nggawa leluhure, wong Jawa ya ngono nggawa leluhure. Wah, wong di Tibet ya ngono nggawa leluhure kabeh. India ya ngono nggawa leluhure, Cak. India iki. Ternyata Islam juga membawa leluhurnya. Itu agama yang benar. Islam juga membawa leluhur. Mana yang tidak membawa leluhurnya? Makanya kowe nak tegel mentolo iku. Wong Jawa abangan apa wong Jawa model apa awakmu iku. Nek kowe ora duwe sifat dharma lan kasih, iku wong Jawa model apa awake dhewe. Yuk tegel mentolo karo wong iku wong Jawa model apa? Kowe mlayu nang ndi nek kowe nglaleke leluhur ajaran-ajaran leluhurmu barang. Mlayu nang Cina gak ditompo. Karena leluhur. Mlayu nang India gak ditompo tambah meneh. Karena kon niku dulure Sarukan. Oh, Marun niku sing dulure iku. Ayo. Mlayu nang Arab gak ditompo. Bin sapa awakmu iku? Selain kau nangune Jawa gini iki. Wis. Sampai subuh leluhur iki dibahas. Ayo. Ada lagi konteksnya. Nah, iku tak sambung meneh masalah kenapa ana kuntilanak mbek pocong terus jadine pucuk-pucuk saiki. Nah, iku. Nah, iki kan iki konteks di mana bumi dipijak, di situ langit dijinjing ya. Konteks di mana kamar-kamar itu berbeda-beda. Konteks di mana manusia berpakaian dengan warna-warni ya berbeda-beda. Aneh satu wong kok siji. Nek mung warai iso ana sing padha abange. Kadang abange modele ya siji. Butuh kesepakatan dalam
ragam, butuh kesepakatan dalam berseragam. Tetapi jikalau itu suatu hal yang tingkatan tidak disertai dengan suatu niat ataupun kesepakatan, maka timbulnya mesti berbeda-beda, tetapi tetap ada yang sepakat. Nah, pakaiannya mesti beda-beda. Ayo beda meneh. Ini sesuk kumpul ya, gawe pakaian putih-putih, mesti putih-putih, corake mesti beda. Lho, macam-macam, Bu. Tapi nak kumpul kabeh, cepret ngono kuwi mesti beda kabeh. Menurut tradisi ini masing-masing ya. Nah, yang makanya kudu dipikir nang kono kuwi ya. Bahwasanya semakin kita dalam pengetahuan, dalam pengetahuannya tentang ilmu agama, dalam tentang pengetahuan tentang budaya. Nah, budaya itu hadir lebih dahulu daripada agama. Dan budaya itu dijadikan pakem cara Allah membenarkan budaya itu. Paham nih? Allah bagaimana cara benerno budaya nih? Dijadikan pakem, pedoman. Makanya hadir lebih dahulu hingga budaya itu sebelum ada agama loh. Diyakini sama mereka-mereka itu. Bukan landasan sebagai agama, sebagai contoh mereka, sebagai doktrin mereka, sebagai kasanah mereka untuk berbuat baik budaya ini dulu sebelum turun agama. Indonesia karo PDI ngono kuwi, Pulau Jawa ngene iki, Pulau Nusantara iki karo PDI karo Golkar karo Demokrat ngono ya, kira-kira Gerindra barang. Wis kabeh partai. Iku lahir dhisik endi? Tanah Jawa, tanah Nusantara karo partai-partai iku lahir dhisik endi? Wae. Nah, agama ki partai-partai niku lho. Sing harus mensinkronisasikan antara budaya iki lho. Indonesia iki lho. Sing tadinya pakem iki mau tanah Jawa iki. Sifat-sifatnya juga berbeda. Meskipun landasan demokrasi ini mencontoh filosof-filosof. Di sini demokrasi, ono sing aristokrasi, wong-wong pinter tok sing didadekno presiden. Ono sing oligarki, wong-wong sugih tok sing acuane dadi pemimpin-pemimpin. Ono monarki, seorang yang keturunan raja-raja atau pahlawan-pahlawan tok sing didadekno pemimpin. Ada. Nah, Indonesia demokrasi. Siapa yang bisa memberikan kesan kepada rakyatnya, monggo. Demokrasi, oligarki, monarki, aristokrasi, tapi karek dikongkon milih dari sistem pemerintahan di dunia, raja-raja ataukah pilihan terbanyak apa? Sistem undian. Nah, ini demokrasi. Ataukah hanya pacuannya dengan orang kaya-kaya oligarki? Ataukah aristokrasi orang-orang cendekiawan, orang-orang pintar? Nah, itu cuman sistem saja. Nah, baik Indonesia mau dijadikan khalifah itu kan cuman hanya dirubah aja menjadi monarki mungkin ya. Kerajaan, kesultanan. Nah, itu kan monarki kan khilafah. Ataukah khilafah harus dipilih hanya rakyat Islam toh, hanya masyarakat Islam? Ya, boleh saja, nggak apa-apa nak cocok. Nek cocok pada kondisi Nusantara. Yang perlunya kita ingat bahwa Nusantara hadir lebih dahulu di bumi ini ya. Gitu loh, makanya kita yang harus beradaptasi karo ibu, ojo ndurakai ibu ambek, karena ibu dan bapak adalah hadir lebih dahulu daripada kita. Tadi kita itu ojo sok kuminter, ojo sok ndablek karo Ibu Pertiwi. Nah, karena Ibu Pertiwi hadir lebih dahulu. Terus gitu aja, mungkin saya akan sambung lagi besok atau lusa. Makanya kalau ada kekhilafan saya mohon maaf, karena manusia itu tempat khilaf. Jikalau ada kesempurnaan semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.